Ngerene lho ora ada wong. Kowe golek wong ndi wong Temas? Maksudnya wong arek tak hari dina Yo. Temas. Terus dicakupan Temas Mas di Tantri. Yo. Nah iya, wong ngene kok mau kok. Yo mau ki ngembek gawa iku lho, dawa iku lho, kaya gethek iki lho. Nek tau kan ning Heeh. Tantri Dewanto. Yo. Urunan 3000. Miruan 3.000. Solar mbek wong tandur. Yo. Nang jero wong Tantri nek oleh wong. Mbok golek wong dirugi kok gitu nyawi lari mau. Oh, kira roh lah kan. Wong bar kedengkek ngene iki gegere, dhek pas ngrojot iku. Mulai. Yo, gak nang jere kira budal ngono kok dibudali dhek kok iso. Parang kae. Heeh. Nah ya iku dhek iki. Perang dino ora mergawe ket kae, ket nang gempol kae. No omah wae. Digebuk ya lara mbek dhek iku.